Alhamdulillah lur ya, sudah mulai ada yang datang lur. Nah, iki lur, ya. Ini waduh iki lur, ana panganang lur iki teko anu. Apa jenenge iku? Malang kono iku lur, aduh wis ana kaya kono daerah kono lur. Aduh wis embo ya apa iku lur. Ya. Lur ya, ha. Satu persatu sudah mulai berdatangan lur ya. Derek-derek al barokah lur, ngono. Ya. Jadi ceritanya ane lur, apa jenenge persiapan OTW ngono ya, ha? Ngono lur. Iki video perdana iki lur, ngono ya. Video perdana ngono ya. Alhamdulillah lur ya, ngono. Warkop Al Barokah lur ya, ha? Ngono. Alhamdulillah ya. Ngono. Jalan Krapyak lur ya, Panggung Rejo, Kepanjen lur ya, ngono. Begitu lur.